to. Iso tuku motor, iso tuku HP, yo iki ya tuku anyar. Anyar ini bawa. Alah Jun kuwi wong entuk seneng ngetok ya. Bayangno nek salah kowe ketagihan, terus kalah terus. Dadi opo we? Ayo wong itu sing awak digoleki. Oke, ayo koya. Kau iki lho, lunas sana utangmu. Bulan ngarep. Kau iki ngomongnya ngono terus. Wes daripada kowe dolanan judi-judiran mutu ngono ki mending kowe dolan iki wae aku yo. Wes yo gas lagi. Semangat. Salah aku. Kok ya iso main lagi pertama loh.